tenan malang ganteng-ganteng dewe, kinuk-kinuk dewe. Sangat sing wareg. Wah, manuk anyar Mas. Mana sing di mana iki dah? Lho kuwi lho sing anyar. Oh, iki wis nempel ket lahir. Kira go piro iki? Iyalah, larang iki. Piro? Aku wis sampai ngedoli omah sawah. Uripku nang manuk iki. Ngene iki olehe kondi. Lah, ki mau to. Ki nek ngolah teko ngarep omahmu mau lho. Kok ngarep omahku? Iya. Kok manukku sing ilang kae ya tak kok colonge. Alah. Nolak sing nuduh ora. Lah jaremu lek nemu nang ngarep omahku mau. Tuku iki mau. Lah ate kok krukup ngene. Parep sulaban nih manukmu ya. Padak nih manukmu ae. Iki arep nyapor rene. Apa arep golek utangan? Bandaku wis entek mbok utangi ae. Raimu gatel. Aku ki mek dolan kene iki. Nang omah sompek kau. Cukup beranggang ae. Enek apa to jane? Apa njaluk digajuli? Raimu. Kok dongakne ndang pegatan ngono ya arep gajuli barang iki. Lah dina-dina iki lho ceritamu ora adoh teko kuwi. Enek apa to jane iki? Cerita. Alah. Biasa, Bro. Nafkah itu lho sing kurang. Nafkah lahir iki kurang. Tapi nafkah batin iki mendino jane iki. Lah matamu kuwi. Bojo mbok kaya nafkah batin. Bojomu iki pegengge. Lah terus piye neh? Cara bakatku yo mek kuwi sing tak asah. Nek kuwi ya dudu bakat, But. Nek ngono aku ora diwarai ya iso. Lah terus iki piye solusine? Apa ngene ae? Manukku iki mbok silih apa piye? Lah aku wis duwe manuk dhewe iki. Mendung manuk sing tak kerangkeng ki lho. Lah terus arep tak gawe apa e? Iki tak silihi. Elokno lomba. Nek entuk menang duwite pek-pekan dhewe wis, aku gak njaluk. Oh, ngono to. Lah engko lek menang, lek kalah, rugi lho ngopeni ta aku. Wong bojoku arang kading tak openi. Lho, bodohmu lho. Kowe ora ngerti manuk iki lho. Sing juara 1 sing melok Seagames lho. Seagames matamu kuwi. Si game, Cuk. Lah mosok to si game enek lomba manuke barang. Kalah lah. Ngono jerumen nek mikir. Wis ngene lho, kita silih gelem ora? Yo. So minggu tak elokne lomba lek ngono. Pengen roh manuke apa ora? Tak dudingi. Yo iya no. Jale bukan. Iki tak buka kabeh isin manukku. Jajal incengen ae. Tak inceng berarti. Heeh. Yo sik. Piye ketok apa ora? Lah kok nglimpruk to manukmu? Katanya loro engko. Ora lara wi, kandhani isin kok manukku. Lah nglimpruk kaya kulup ya lho, Bro. Jajal kudangen to. Mosok to isinan. Asik nglimpruk ae lho. Iku loro ki atake. Ditopo. Nglimpruk ae lho. Ini jajal incengen. Ih. Piye, apik to? Apik matamu ya. Apa? Manukmu dhewe, Mbut. Ya iki sing jenenge manuk Surakontol. Jangan lupa untuk subscribe di channel kami dan aktifkan juga loncengnya, Mas Bro, untuk notifikasi terbaru dari kami agar Anda tahu update video terbaru dari kami. Oke? Oke. Jangan lupa like dan juga share dan nantikan video kami selanjutnya.